mrawasa saben makhluk mesti tunduk nglumpruk tanpa daya. Sunare srengenge sumelet mahanani hawa benter hanguntar-untar temah bengawan kedhong tuk balumbang samikasatan toya bumi rengko lemah nelo kekayon janji aku ora bakal bisa lali. Iya Kang Mas bakal tarupi iki mringkang Mas Sawiji. Tepuk tangan untuk suasana malam hari ini sedulur. Luar biasa Yondo. Iya Mak. Iki prayogine mbok bilih kersa malih mundak gayeng ngono ya nduk. Iya Mak. Berarti sitok engkas Mas. Ora. Kowe kok sitok engkas. Sing tenang los iki kok wayangane teko santeke solar. Apa enek dalang kok tompele sak rai lho. Iki ke pas perang bar kepancal wayang. Sana dulu yuk, ngaju meneng sik. Bah, suaramu apik lho Mas. Apa ya? Alem aku kowe. Alem. Suarane apik. Terus sing elek kelakuane. wis suwe. Heeh niki saka wau wonten pamurutan Pak Edi sepatah dua patah kata. Mekaten nggih mbok bilih kersa menyampaikan pesan-pesan nggih. Suasana pada malam hari ini. Ngaten, monggo. Katur pripun Bapak Edi kasuwun kanthi sanget jumeneng jekar saking papan palenggahan. Miki Bapak. Monggo. Monggo Pak Edi Santoso menyampaikan sepatah dua patah kata suasana pada malam hari ini. Monggo Bapak. Pak Edi wonten mboten? Bapak Edi Santoso anggota dewan. Monggo. Silabakas tegesikas nyantosami Satya Budya Pangagasing Durangara. Subida malih katur pripun Bapak Edi Santoso. Monggo kasuwun kanthi sanget jumeneng jekar saking papan palenggahan. Mangke Tumuju wonten ing sasana budaya. Tembang-tembang sinden yani dhisik. Ngaten. Nggih. Kang Mas Arya Kasuwo. Satya Budya Pangagasing Oh mboten kersa iki. Sambil menunggu Pak Edi, nggih. Tembang-tembangan sinden lintune riyen nggih. Ngaten, nggih. Berarti wancine buah-buahan niki kakaturan jumeneng. Kok iso buah-buahan lho? Lho lah, buah-buahan to ya jelas. Nggih. Pomoke ngriki. Cara aja ditinggal kapribaden kanthi murah. Oke keri ring jaman Kaya sing eling bapak iku budaya
kenalan dulu. Kena wah jan. Lah kok bagianku kok jenengan wis buruk rupa ngoten niku. Nah ya aku dong malih kok. Oh ngoten. Wilujeng dalu genduk ayu Nggih, enggar. wilujeng dalu. Yen to para Om. kadang sampun sami pirsa para pinilenggah dereng kaparingan asma pundi mijil saking tlatah sinten? Wah, kuwalik. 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 Kaparingan asma pundi mijil saking tlatah sinten, Nduk? Panggah kuwalik. Asmane sinten tlatah pundi? Lah padha iki. Nah, ngoten lho. Lan jenengan ki bar diuwek-uwek kok langsung uteke malike piye to? Ayo asem ke. Oh. Ah. Enjih. Mbak Enggar, Dalem. punika sowan wonten Kemloko Legi. Nggih, Kemloko yang Legi. Berkali-kalinya. Berkali-kali niki ketiga nggih, Mas. Napa lebih? Waduh, pinten Malahan. nggih? Lebih kados e. Lebih kados alhamdulillah. Mugi-mugi piantun mriki mboten kapok tetep remen ing Amin. seni Oh, budaya. Ah. Niki nggih. mau wonten pamundutan Mbak Enggar. Nggih, napa niku? Lewung. Oh, Wah. nggih. Mau dereng siap. atur nggih lewung nggih. Dereng. Oke. Lewung. Di versi gedruk. Heeh. Gedruk. Gedruk. Awakmu nek joget karo Mbak Enggar sing ati-ati. Ya. Dan Hati lho. apa? Lah, kuwi sing duwe sing ngendang lho. Kowe kon joget. Arya. Arya kuwi. Wah, lho carane to. Pripun? Kacamatane disolasi mesti ra genah kancane. Oh iya ora ketok engko malian. Pengendang karo kendange anu, gede kendange. Ora apa-apa ning Tenagane. Penting lah khasiate. Gede tenagane. Tenagane gede Mas Hirman. Heeh, sing tenang, Nduk. Bengi iki aman. Apa? Nyapa Mas Hirman ki melu-melu tak omongi kon meneng ae kok. Melu-melu bareng. Yo, lewong digedroke sing guayeng. Dados. Ayo. Tuh, dadekke. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Yo, ja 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 ja. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Woi, ja ja ja.
Godo ati rintan siang dalu inur benci segoro datan bisa ngeleh Parasé diwalik slendro. Nggih. Dik Sinta karo Mbak Pesek jumeneng. Yuk. Pesek. Heeh, Mbak Sri. Oh, Mbak Sri. Wahyuni Pesek, irunge Pesek. Iya. Yuk spot sing slendro, kanca. Yuk, heeh. Mas Mio, Dun. wayang nut jaman kelakone. Nggih. Pokoke kabeh dirambahi, lakone Nggih. kecekel, guyone kecekel, Anjing. lagu-lagune kecekel. Wah, luar biasa. Niku luwese pagelaran wayang kulit Majange. Jadi penonton ki selirane Nggih. dewe-dewe, ya sak bisane dalang. Nggih, Mampunya. paringin dangdut nggih mlebet, ketoprak ludruk nggih mlebet. Luwes kok, Mak. Nggih. Wah. Nduk, jan iki. Dikeroyok wong loro. Iya. Sitok cilik, sitok bunder. angka 10 Oh iya. 0 Ah, siji Dek Sinta Mbak Sri Wahyuni. nggih Wadah, jan cawak kabeh. Diwalik slendro, aku pengen podang kuning. Gitu. wah. Entong. Apa? nggih Oke, akhirnya cie. ya cie ya cie iki sing ning guri bat nyamuk kabeh Anu. Pajake ya pejene ndino PJ apa? pajak jadian Anu podang kuning. Nggih. Dong. Kok Dek Sinta kayak biasanya ngono apa ya? Apa artinya malam Senin ngono lho. Minggu. Oh, Minggu. Oke. Minggu Dek. Yuk Mas Arya. Dek ada, dados. Wow, ya. Di ada iso dados. Apa artinya malam minggu bagi orang yang tidak mampu mau ke pesta tak berkuah akhirnya nonton di pinggir jalan Atos lalapen. Asoy.
grasan keluyuran anggolek isih ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen kakoyan ora bakal atiku kagiwang liyan si odang ngandut ati kebranan ora manjur atiku lan saya duduk Terima kasih Mbak Sinta, Mbak Sri Wahyuni. Mas Mio, aku jane arep takon karo sampeyan. Pripun? Sampeyan kok Mio ki apa artine ta jane? Lho, kok jeneng kok Mio singkat padat jelas. Teng pundi papan, teng pundi panggonan niku asma kinarya japa. Oh, ambak mung sak Mio kuwi ya donga. Nggih, namine jenengan sinten? Mas Akbar. Akbar. Artine gede. Nggih, Akbar niku artine gede dene dipiji, piniji niku nggih wonten. A. Allah anggenipun panjenengan manembah. Oh, bener. Apik iki. K. Kawula wonten ing tanah Jawa nguri-nguri budaya seni tradisi. Lewat dadi dalang. Dalang. B.
barokah ing ngarsane Kanjeng Gusti Pangeran mugi lumeber ing ngarsa panjenengan Pak Dalang. A. Aku jenengan kanca-kanca niaga dirawuhke wekdal dalu punika kinen atur lelibur. Jos. Terakhir R. Rina kelawan wengi tansah sinau anggenipun langen kabudayan. Amin. Nggih. Tak tambahi selawe lho. Wah siap. Sing tenang. Niku wau jenengan. Akbar iki meo. Me cutik yo telek. Lho. Kok me apa? Me cutik yo telek. Jarimu jopo, jarimu donga. Lah tenan yo nggur sak cutik telek wae lho arep apa to. Oh ya layakno rupane kok kebak ireng ngono ya. Dieker-eker pitik ki kek. Ayo terakhir dinggo penutup ning rembukan. Wah, Iki mau permintaan terbanyak belum Jih. dipinangkani. Lagune napa? Musik no. Musik. Wah, oke. Kanca-kancane aku muni musik iki seneng. Heeh. Arep nguyuh berjamaah. Biasane. Komplit niki dados gong perunggu nggih wonten, gong plastik nggih wonten. Kok plastik? Origin. Oh ya. Plastik Mas Mujair. Ya. Anjir. Yo anu Cundamani. Nduk. Niken. Ingkang ngaturke Yudik niken buat penutup limbukan. oh ya, Cundamani. Diam sini mboten? Apa? Diam sini Boleh mboten? no. Oh ya. Oke, baik para hadirin yang berbahaya. Oh, berbahagia kok MC. berbahaya. Loh ya Bahagia. Yang berikut ini orangnya cantik juga baik untuk panjenengan semua. Tinggi badan 180 cm, berat badan 80 ton. Ngenyek. Pengalaman bertanding 10 kali pertandingan, 5 kali kalah, 5 kali seri. Siapakah dia? Diken Sa Lepo. One pitik lah dilone babi lah. ora ayu. Tangane. Ning nong bung. Wis duduk. Mas Mio, Nun, aku tak keprukan untuk ngelakon sik ya. kula golekne boto pripun? Keprukan sing keprukan wayange. Walah. Keripik gedang keripik telo sithik edang waten rata. Mengko Jaluk. ketemu aku ning gara-gara ya. Siap. Oke, heeh. Ngono ya dilangi sik ireng-irenge. Wis duwene rai yo iki biyen. Urip-urip wis to. Heeh. Ya, tak keprukan sik pelok lho Mbah Tarkun. Nggih. Kuku sing kupaku melun mangambar selaning krana sumber barum gandanya Ong gandanya sasmita